Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Anakku sing setinik-tinik dhewe, anakku sing moblong-moblong dhewe, anakku sing ayu-ayu dhewe limbuk, Nok. Ana dawuhmu apa, Yung Batobat? Ora nyono orang legewa ya, Nduk. Iya, iki wis sowan maneh. Aku kelawan kowe sineng kuyung para kadang-kadang kru kerawitan. Iya. Ing bengi iki sowan maneh ana wing Dukuh Ngipik, Kelurahan Karanganyar, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali, sowan ora ana alangan sawiji apa, Nduk? Wah, iya. Wah, ora krasa ya mak setahun sowan mrene meneh. Tobat. Ora nyono orang legewa aku kelawan kowe tinimbalan maneh. Nderek sarawung nyambung silaturahmi kelawan para warga wing kene. Iya. Banjur para warga kene ngadani upacara apa mak ngene ya, Nok. Kaya adat lupiya kang wis kaya taun-taun kang kepungkur. Para warga masyarakat Ngipik kuwi mau ngadani upacara sepisan bersih desa. Bersih desa. Kaping pindhone ulang tahun sumur banyu panguripan sing kaping 10 taun. Wah, iya. Lah dene sing kaping 3 kuwi menyongsong hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 80 taun. Oh, ngono. Iya. Dadi iki telu dadi siji. Iya. Jane ngene iki rugi. Rugi awake dhewe. Wow. Kok ngono? Apike iki bersih desa wayangan dhewe, ulang tahun sumur wayangan dhewe, Agustusan wayangan dhewe. Ha nggih. Pripun cocok nggih? Cocok. Nek kula cocok. Wah iya. Sing bayar, apa kudu dibayar? Ayo sowan mrene wis alhamdulillah. Iya. Ning ora ngono kok, Nduk, bakune rembug awake dhewe matur nuwun kelawan para warga masyarakat ing Ngipik anggone wis nguri-uri ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususe wayang kulit. Tepuk tangan kagem para warga ing Ngipik Karanganyar para lenggah. Wah, hebat. Ampuh, Nduk. Iya. Tradisi tinggalane nenek moyang ora bakal ilang saka wing tanah Jawa merga ana piyai sing nguri-uri utawa ngurip-ngurip khususe para warga ing Ngipik kene. Wah, iya. Iki bersih desa kanthi pandonga. Muga-muga sabubaring ngadani upacara bersih desa adoh nagadha rencana cinakena kanugrahan kang agung, lara sesakit ama-ama kang ganggu gawe para warga ing masyarakat Ngipik muga-muga sumingkir saka ing papan kene. Amin Allahumma amin. Bakune tansah pinayungan katentreman karaharjan lan rezeki sing berkah lan barokah. Amin. Lan ora lali sing penting sehat. Wah, pancen bener sehat ki larang regane, Nduk. Iya. Dene kang kaping pindho ulang tahun sumur banyu panguripan. Wah, iya. Muga-muga sumur banyu panguripan bisa lumadi. Ayo. Banyune bisa megung, bisa murakapi dening para warga masyarakat ing Ngipik. Amin. Wah, jan ampuh. Luwe-luwe ngrembug banyu ki sumbering panguripan. Iya. Ning aku percaya kok pemerintah desa khususing desa Karanganyar tansah nggatek apa kang dadi kebutuhaning para warga masyarakat. Pancen para nyata, Nduk. Iya. Lah iki sing kaping 3, Nduk. Iki ngiras-ngirus menyongsong mengeti hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 80 tahun. Oh iya. Dengan tema mari dengan semangat proklamasi 1945. Iya. Mari kita perkokoh persatuan dan kebersamaan menuju Indonesia aman,
adil, demokratis dan sejahtera. Wah iya. Kanthi tema iki muga-muga dadi sarana wutuhing negara kesatuan Republik Indonesia tetep kukuh bakuh santosa kaya hadeging Gunung Waja. Amin. Indonesia madeg merdeka kanthi sesanti. Bineka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Iya. Bedaning suku bangsa, bedaning agama lan budaya ora dadi pepalang nggone nggayuh rukuning bangsa. Iya. Dirgahayu Indonesiaku. Dirgahayu bumi kelahiranku. Dirgahayu para warga wingipik. Merdeka! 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 Hey! Yo! Ada dasar Pancasila, Pradika Manitanda, itulah aku tersasini untuk bangsa Ayu, Molo Kesumpur Pare, Ayu, Molo Kesumpur Pare, semuanya bareng maju dengan ayu. Merdeka, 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 Bumeka Iranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Halo Bandung ya. Merdeka, merdeka. Yuk para lenggah saturi tetembangan sesarengan. Hei! Halo Bandung, Monggo ibu-ibu. Periangan. Halo Bandung, kota kenang kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang 17 Agustus oh. Huh. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Mari merdeka, nusa berbangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, Garuda Pancasila. Wah. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, Maju tak gentar. maju, maju. Hei! Maju tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, kaki kita diserang. Maju tak gentar, mengusir penyerang. Maju tak gentar, tentu kita menang.
sekali merdeka tetap merdeka. Amin Allahumma. Amin lho. Semangat ngono kuwi, Nduk. Ayo. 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 45 kok dah kaya ayak-ayak. Ayo Wah ning tenan kok Puspita Laras jos. Nah kandhane kok. Merga Puspita Laras iki saiki semboyane ora semangat, cowokane 75.000. Ayo. Ayo. Ah jan ning hebat kok. Ibu-ibu Surawati, bapak-bapak ya. Wah jan apal lagu-lagu kebangsaan. Ayo. Sesuk tambahi ya. Tambahi gawean. Ayo. Nggih, matur nuwun partisipasinipun para lenggah. Ayo. Nyanyi bersama lagu kebangsaan lho. Ngene iki ora ninggalke yo, Nduk. Merga kaya ngapa perjuangane mbiyen para pahlawan anggone merdekake bumi Nusantara. Ayo. Direwangi taker marus. Iya. Matur nuwun. Iki sing kepareng asta Ketua Panitia Bapak Munadi, Bendahara Bapak Dalono, ya. Sekretaris Bapak Siswanto, Humas Bapak Dadi Harto, Bapak Wardoyo, Bapak Juwari. Penanggung jawab Bapak Bayan Wartono. Wah, iya. Iki mapan ana RW loro sing asta Bapak Munadi. RT iki dumadi saka 3 RT, RT loro 3 4. Wow. RT loro sing asta Bapak Surimara, Pak Mudi. RT 3 Bapak Tribudi. Lah sing kepareng ngasta RT 4 sapa? Kang Minulya. Sapa? Lek Kina Dana. Wah. Pak RT. Ah iya. Ya sing sore mau kepareng ngasta protokol. Iya. Matur nuwun iki dalem ana daleme Bapak Juwari, mapan ana RT 3. Iya. Wah, gatobat. Iki akeh sing kepareng rawuh berkahi. Iya. Saka Kecamatan Taman Sari, uga-uga bapak-bapak BPD ing Kelurahan Karanganyar, Bapak Kapolsek dan Ramil Taman Sari. Ah iya. Oke sing kepareng rawuh. Nduk, apa sowan mrene ora dhewe? Iki kinantenan bintang tamu. Sapa? Menika yang tidak asing lagi. Ah iya. Sowan mrene anggere ana Jalu Tama Pandaya mesti ana Mas Gareng. Ah iya. Iki wis sak paket ta. Iya. Monggo yo gelak wanci Mas Gareng kuratur jumeneng. Ah iya. Minggah dateng pepanggungan. Ah iya. Kairingan lelagon perahu layar. Yuk, monggo dados yuk Mas Baim. Oke, yuk. Monggo.
Ya mbok ra ombo-ombo nek nganti katut. Sak wujud tresna kula kalih panjenengan to menika Mas Dalu. Wah nggih. Mboten nyono, mboten keglewa Mas Dalu menika saged pinanggih malih Nggih. sowan wonten Ngipik Karanganyar Mas. Saestu nggih alhamdulillah wa syukurilah tasih pinercaya Nggih. saking warga Ngipik Karanganyar Taman Ngipik. Sari kapurih nderekaken anggenipun panjenengan ngasta kanthi ujub dalu punika Trimanunggal. Kok Trimanunggal? Lah nggih bersih desa, Wah, ulang tahun sumur, nggih, kalian menyongsong kemerdekaan RI sing kaping 80 tahun. tahun. Ah, nggih. Nggih saestu alhamdulillah bingah Nggih. raos sing manah. Saderengipun kathah matur kepareng menika taklim kula kunjuk ngarsanipun para sepuh, Nggih. sesepuh tetuangganing agami, tetuangganing kabudayan Ya. lan tetuangganing pamrentahan ingkang boten saged sinebat setunggal mbaka sawiji. Ya. Sedaya pinercaya pinangka utusaning adil lan bebener kang pepayung ati suci teteken budi rahayu mahanani laladan Ngipik dados laladan ingkang tansah gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem kerta lan raharja. Amin. Sugeng dalu salam sejahtera hong swastiastu salam namo budaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assolatu wassalamu ala asrobil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kok dengaren men kok saiki kok salamu komplit men reng. Di WA Mas Mul kowe engko sing rada mubalekan sithik. Ayo, ayo. Ning komplit ya Mas. Komplit ning kula pas ajar ya kleru kok niku. Kok kleru piye? Niku dadi alhamdulillahirabbil alamin. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mleh. Kok jer salam bae. Nggih, lak beleni neh iki ya ning kleru. Alhamdulillahirabbil alamin. Hah? Assolatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge wong ngajar kok. Malah mulak. Anjing. Ning yo ngene kok Mas. Pripun yang Awake sange? dhewe wong urip ana ngalam donya luwih wonten Indonesia kita. Berbagai suku dan agama. Ah, Leres. nggih. Nggih. Luwih daerah mriki sing penting luwih wayang ya Mas. Nggih. Wayang niku bukan milik satu agama. Leres. Wayang itu milik semua agama. Kristen masuk, Nggih. Hindu masuk, Islam masuk, ya ta? Ngaten. Nggih leres menika. Mila ngendikan para sepuh riyen lak kirata basa te otak-atik gathuk. Ya. Wayang menika wonten ingkang merdekaken warisane nenek moyang. Wo, wayang kuwi mau tegese. Nggih, warisane nenek moyang. Oh iya iya. Wonten melih ingkang merdekaken wayang menika wajibe sembahyang. Oh, wayang kuwi uga tetenget wajibe sembayang. Nggih sembahyang manembah marang Kang Maha Kuwasa nut kapercayan kang rinasuk priyangga pribadi. Wow. Wonten nek Islam nggih salat, nek Kristen kebaktian agama sanesipun jumbuhaken Nggih. kalian agamanipun. Lah menawi sisi huruf W A Y A N G, Heeh, nek W A Y A N G kuwi piye? W niku wewarah. Oh, W kuwi wewarah. Nggih. Ah. A menika agung, A kuwi agung, Y menika yekti, yekti. A menika aji, A aji, N nugrahaning, N nugraning G menika Gusti. Gusti. Tegese Wayang menika wewarah agung yekti aji nugrahaning Gusti. tepuk tangan kagem Mas Gareng para lenggah. Wah, Pun nyun sewu mboten sah tepuk Hebat. tangan Bapak Ibu. Lho nyun sewu lho, tepuk tangan niku mboten kabeh apik lho. Lho, lah piye lho tegese aku ki apresiasi sampeyan iso negeske wayang jarang-jarang lho. Lho. Wong iso nyorewedekke wayang kaya sampeyan ki jarang-jarang. Lho kene nyun sewu lho, pinuju niku lemut niku nek ditepuk ya malah mati lho Mas. Lah kuwi ra kewan. Lho tegese nggih ngeten, tepuk tangan bagi sosok Gareng Susukan itu Hah? hanya akan memupuk kesombongan. Wow. Lah terus, Yang dibutuhkan Gareng Susukan bukan tepuk tangan, lah karepe. uluran tangan. Oh alah. Lho uluran tangan niku ora kok teges ngemis nggih mboten. Lah, Donga pangestu kersane kula nika tansah sehat, petele Nggih. sinau kersane mangke saged lumadi wonten ing jagating kabudayan. Nggih. Lah hebate wayang menika yung cangik. Pripun? Wau sampun kula aturaken wau nggih sampun wonten ing ndekaken ora mung tontonan ning ngemu tuntunan. betul. Salah satu contoh nek
piyayi mriki sampun paham. Nggih. Babakan pakeliran sedaya wonten wewarahipun. Lah niki li ajeng kula aturaken, Nggih. mboten ngen pakeliranipun ning ngen gamelan Bapak Ibu. Wah. Weh. Niki Iki enten- mau nggon wayang, saiki nggon gamelan. Nggih, ngen gamelan niku enten gending. Ha? Sing riyen menika nyun sewu ingkang kripta njeng Kalijaga, njeng Sunan Kalijaga para wali Ha? menika kagem siar utawi dakwah ajak-ajak dumateng kesaenan. Oh iya. Gendingipun namine Kebo Giro. Oh. Kok sik kok Kebo Giro? Lah niki Nah aku lagi ngerti, nek ilir-ilir mau jare anggitane Njeng Sunan. nggih, niki Ini nek Kebo Kebo Giro Giro. nika nggih. Weh, Kebo Giro ki Lah niki kersane langkung gandang to. Ah, Menika mboten wonten awonipun dipun ungelaken raketang sak kemreangan. Wah, ora apa-apa. Nggih, nyuwun sewu nyuwun tulung dipun ungelaken Kebo Giro. Kebo Giro. Iya. Oh, lancaran Kebo Giro. Nggih. Iya. Ya, monggo diungoke. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, sholawatullah alaika. Monggo sareng-sareng. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, sholawatullah alaika. Jos tenan kok. Lagi maksudnya piye, Mas? Lah, Kebo Giro menika sejatosipun riyen ingkang ngripta njeng Sunan Kalijaga saking basa Arab Yong Cange. Weh, Basa Arab, Arabipun menika Hobul Ghaira. Khobul Ghaira. Gandeng ilat Jawa dadine Kebo Giro. Giro. Nah, ngoten. Lah tegese Hobul Ghaira menika tegesipun tresna sing sejati, cinta yang mendalam. Tegesipun nggih cintailah budayamu, cintailah negaramu, cintailah apa yang kamu miliki secara mendalam. Wah. Lah gede niki lah unik lho niki. Baik, kok unik. Nggih, lah gonge sing dituthuk 5. Terus nggih, gonge ming 5 le dituthuk. Wilane ling dituthuk nggih 5, angkane ro lu mo nempi. Heeh. Nggih, ro lu mo nempi niku nek dijumlah angkane 23 loro karo 3. Nek dijumlahke angkane nggih 5. Lho. Lho niku lak ngelingaken kula lan panjenengan banyak hal yang terkait dengan 5 perkara. Contone Rukun Islam 5, 5. Pancasila Pancasila 5. 5. Lho niku lho. Wih, iya. Antara agama dan budaya dikaitkan oleh para wali sehingga bisa seiring sejalan mengikuti akselerasi perkembangan zaman. Salat Hebate niki nggih. wong salat pira? 5. 5. Nggih lah termasuk niku wau. Eh, Wayang wajibe sembahyang nek piyayi ingkang ngrasuk agami Islam salat nggih 5 wektu. 5 wektu. Lah lek unik meleh Apa? niku ngemutaken kula lan panjenengan tampun warga ngipik. Hah? Kersane anggenipun bebrayan kemasyarakatan menika saged hayom-hayem tentrem. Hah? Menika kedah nglakoni molimo. Wah, Molimo kok kudu nglakoni Molimo ki elek lho. Elek pripun? Lah madet main maling minum main Ha niku lak gaweane jenengan Eh! biyen. ri kok. Ya kula ya padha ngoten lho. Lah Niki Molimo ki maksudnya piye? molimo sing sae wong niki ajarane para wali kok mosok molimo sing ora apik. Ah, ngono to. piye? Supaya iso ayom-ayem tentrem. Ah? Menika warga masyarakat ngipik kedah saged nglakoni molimo mlumah mengkurep modot mlebu metu. Weh. Sik. Iki ora saru lho, iki adik-adik sing sing nonton akeh lho. Kok mlumah marep mengkurep modot-modot piye mau? Ah,
nganggo modot barang kuwi piye? Mula nek ngaji niku ampun ming maca tok ning diudi isine. Ha iya. Maksude piye? Niki ajarane wali kok saru iki Ha iya piye? Plumah mengkurep modot mlebu metu. Ah, Plumah ki. wong urip gen iso ayem tentrem ki kudu mlumah atine duweni rasa kesabaran. Wow. Ngoten. Iya. Nggih, mengkurep Ha iki. krungkepi kan den antepi agama kang rinasuk. Wow. Lho, apik niki. Sae. Plumah mengkurep lah. Spesial nggen tengah niki nggen modot. Weh. Lah modot sing modot Lho apane? niki spesial, harusnya para imam atau laki-laki yang modot. Weh. Ngoten. Heeh. Nggih, Nek modot ki piye? modot menika modot penggaliane. Oh. Nggih, tegese harus mampu menyelesaikan segala permasalahan yang akan dihadapi. Heeh. Lho contone nek nggen keluarga, nggen pangupa jiwa kok rada angel piye carane petol nyambut gawe ning ya eneng hasile. Menciptakan masa depan untuk anak-anak nek nggen bebrayan kemasyarakatan kok enek barang-barang sing perlu dibangun ya piye carane. Setahun pisan kok kudu wayangan piye carane. Kok kudu urunan ya nyato 50 ngono ki ya wis lumayan. 150.000 iso nanggap wayang ora hebat nggih to. Ngeten niku dados sing modot menika utaminipun para pemimpin utawi kaum laki-laki ling modot penggaliane. Nek pun modot niku gunane kanggo mlebu metu. Kok mlebu metu maksude? Mlebu menika tegese duweni pemasukan. Najan pun modot penggaliane ampun stagnan, ampun hanya mati di situ tapi kita harus napa menika mlebu duweni pemasukan mboten menggen kaya ning nggen kawruh-kawruh. Kawruh-kawruh kautamane ngagesang nggih bebrayan kemasyarakatan lan ugi menghadapi untuk kemajuan zaman. Iya. Contone najan to petani biasane gamane ming pacul, saiki enek traktor, ya digunakake traktore. Nggih. Lho ngoten. Nek pun mlebu niku terus metu, Mas. Sing metu? Penak tenan. Loh. Maksudnya metu ki piye? Metu niku penake metu bareng lho Mas niku jan. Ayo, aku ora mudeng aku. Tegese metu bareng menika metu bareng silaturahmi, tetep njaga raketing kekancan lan bebrayan marang sanak kadang pamitran. Dadi plumah mengkurep modot mlebu metu menika artinipun sae. Wah iya. Sing penting wong urip ki tansah ya ngeraketke paseduluran ya Mas. Nggih. Karo tangga teparo kuwi sing rukun ora beda-bedake ki wong sugih apa wong melarat, wong sugih apa wong miskin ya ta. Sing ajeng kula aturaken nggih babakan menika. Dadi wong silaturahmi ki aja pilih kasih. Nah, dados kabeh kudu diguyupi, kabeh kudu di silaturahmeni utawa dikancani. Iya. Diserawungi. Kados jenengan mulak sampun ngendikaken para panitia lan para ingkang rawuh wonten Pak Babin Kamtipnas mbok menawi rawuh, Pak Lurah nggih mbok menawi kepareng rawuh. Niki enten dereng jenengan sebut lho. Sinten Mas? Antawisipun menika Bu Sunarni kalih Bu Siti. Weh, Bu Sunarni Bu Siti. Nggih. Menika sebagai napa? Ibu DPR niku. Dewan Perwakilan Rakyat Dapur. Niku sing tukang masak. Nggih, adang sego niku sing Bu Sunarni. Lah Bu Siti niku sing masak sayur. Ngoten. Melih niki kedah ngaturaken gunging panuwun. Katur sinten? Nggih, katur panjenenganipun Pak Arin kalian Pak Ipul. Kuwi perangkat desa. Lho, perangkat desa napa niku sing godhog wedang. Ngingu lele aku ya gawe yang penting kok. Lah nggih, lah ngingu lele kok garingan ya modar kabeh lele nggih to. Iya. Iki sing godhog wedang utawi seksi pengairan. Wah, iya. Enten melih sing kedah dipun aturaken gunging panuwun menika Lek Supono kalian Lek Waloyo. Iki mesti seksi keamanan. Keamanan pripun niku tukang ngasah-asah kok. Sok tahu Aku ya gede anu perjuangane ya gede kok. Lho niku penting ora ngedepi wedang kok gelasnya jek reget lah ya saru. Nah, siasa-asa nek asa-asa resik banget. Kula takok niku laris banget lho niku. Piyayi Pak. Nggih niku Pak Supono kali Pak Waloyo niku. Kok piyayi nggih wong mantu, nggih napa niku nggih niku sing asa-asa. Resik banget kok nek asa-asa. Lah kula takok resepe. Kok iso resik banget niku pripun to Pak Waloyo kalian Lek Supono? Jebule gampil syaratnya. Resepe piye? Kira-kira kok nek gelas utawa piring regetan iki angel disae, dipecah sisan dadi gerek sisan.
Dadi malah ora tanggungan. Gerek sing resik-resik. Iya. Nggih kula nggih kagungan tepangan mriki mbok menawi mangke rencang-rencang niaga sami saya ampun bablas kondur. Mangke sowan wonten dalemipun Pak Suranto RT loro. Niku hebat niku. Kuwi dokter. Tukang pijet. Wah. Kok salah iki. Lho jenengan ki pripun? Lah nek mriki dokter mbok menawi mboten enten nek bidan malah wonten. Bidane enek. Bidane enten namine Bujarwani. Bujarwani. Nggih niku nyuwun sewu mboten ajeng banding-bandingke. Bujarwani niku piyayi mriki nek do mertombo kathah le jodoh ning nggene kula niku nggih enten bidan hebat. Bidan. Nggih, asmane Bu Sifa. Bu Sifa kondang kuwi. Kondang teng mriku niku nek wong lara mara mriku niku nuju ra disuntik ra kei obat mari kok. Lah terus Pikantuk wasilah ngilmu kejawen saking simbah-simbah leluhur. weh edan iki. Nggih. Lah wasilahe apa? Niku nek enten wong lara mara mriku, Hah? dipandeng ngoten niku kira-kira ra kei obat gur dilus-lus didilat niku iso mari. Weh, mari sanalika. Mari saknalika. Lho anak kula niku lho, ingenane anak kula niku lak adem panas. Adem panas. Teko mriku ra kei obat ora disuntik kok. Berarti ora mau prisake mau gone. Lho ping kula beto mriku ning ngarep lawang dilus-lus bathuke didilat les sirep mari saknalika terus kula go mulih ora sah bayar. Edan. Mburi omah kula jenenge Lek Tarman. Lek tanaman iki. Wedhuse 20 niku. Hah? Lak golek ramban niku menek wit ngoten niku nggih pakan wedhus. Tiba jendike toklek. Weh, terus tambahke ning Wah, mboten kula beto teng ortopedi rumah sakit mboten. ora gone suwen. Mampir mboten. Oh, lah Teng terus Sangkal Putung mboten. Gene bidan Bu Sifa niku lho. weh. Teng mriku gur dimut, didilat, dilus-lus mari saknalika. Mari sanalika. Hebat. Wah, edan nampuh tenan Bu Sifa. Andani lho, wau kula arep mangkat. Hah? Lah anyang-anyangen. Heeh. Kan kene niku Bujarwani nggih tutup niki wau. Iya. Tak kira kowe ya arep rono. Mboten Mas Mul sing sajake nate anyang-anyangen niku. Iya. Pak Babin anyang-anyangen mboten, Pak. Mengke kula derekke ngene Bu Sifa. Iya. Mas Gareng. Nggih, bakenipun menika Iya. suka parisuka gegujengan ning boten wonten awonipun menika kula lan panjenengan nggih ndedonga Suradira Jayaningrat lebur dening pangestuti. Nggih. Sedaya ingkang betah tirakat mugi-mugi pinaringan panjang umur lan kathah rejeki. Amin. Nyang sawah panen gabah yen garing gonang selepan. Hah? Ingkang rawuh sedaya mugi-mugi rejekine melimpah kathah barokah manggih kabejan lan kamulyan. Amin. Ana naga dibabat arit. Hah? Pak Kino kula nyuwun dhuwit. Hei. Oh, yo ora mloho kowe iki kok. Wong urung diamplopi kok. Ayo. Saru Mas teng mriki ngrembug dhuwit iki saru. Saruning kula nggih prinsip kula dadi seniman kula ya ora mata dhuwitan. Nggih. Conto niku kula niku lho Mas. Pripun? Aja pisan-pisan sowan teng Ngipik. Nggih. Ngipik luwih-luwih teng daerah Karanganyar. Wah, mriki niku saestu kok. Kula kali sampeyan niku saru ngrembug dhuwit contone kula. Nggih, jenengan. Kula mriki niku mboten jan-janan. Wih, Nggih, pedoman kula niku diopahi oke alhamdulillah wedine diopahi sithik ya. Sing nyauri agaya-agane nakoke. Lho ampun ngoten, seni itu adalah sentuhan nurani. Ngaten dados kula lan panjenengan babakan bayaran ki ora usah dipikir. Nggih to rasa dipikir gen dipikir panitia lah wis iki. Iya. Ya Mas bawa Mas. Nggih, oh ngaten nggih. Sing jumbo karo swasana. Wong sampeyan ya gareng kondang pinter ngotak-atik. Alah, oke. Sakit. Menika jupe bersih desa. Ngaten nggih. Badhe dawuh ngaturaken menapa apa Mardika kula menika. Mardika, monggo. Anu pelok barang Pak De, pelok. Nah, gandeng niki mapane wonten Ngipik mbok ana kowe ngranggit dandang gula apa asmara ndana. Nggih. Nggih, tapi anu Menika sinambi maca nawala nggih. Nggih, monggo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Cangki ingkang nembe pintas badhe nyuwun gending setunggal aja lamis angka 2 katresnan sejati angka 3 kusuma wijaya angka sekawan segara madu ngaplak. Saking kula Karang Taruna Rangga Warsita. Karang Taruna Rangga Warsita. Nggih, matur nuwun 100.000 sah. Nggih, alhamdulillah. Menika ingkang mangarsani panjenenganipun Mas Koko. Lah, Mas Koko. Nggih, niku ketuane Karang Taruna. Iya. Pelok barang niku Mangga. ngoten niku. Ora penak ya. Anu men, pelok nemen, Pak De. Oh, pelok 6. Ha nggih.
Mangga, di anu Mas, mengko sak paring-paringipun napa? Nggih, riyen kula iki ya titilarase kudu pener wong ngenten Mas Mul mengke ndak didukan. Ya. Oh, nek slendro, Ayo. nek slendro Pak De, nek slendro pripun Pak De? Oh alah. Slendro coba. Anu dicampur men anu. Alik kaya terancam ae. Ayo, wah pancen iki ya matur nuwun Mas Mul Karangampel ya berkahi. Ayo karo putrane. Rada angel men to rumangsaku tindingane to. Pokoke kula tak muni mengke mang tindinge wonten nggih Pak. Iya. Wis sak uni-unimu. Desa Ngipik Tawangsari. Jos. Pas mboten Pak De. Mboten barang napa slendro niku? 6 niku. Pokoke pelok wonten nggih. Taman Sari. Taman Sari. Taman Sari. Lha yo goro-goro ning ngawang-ngawang pikirane gagas ngeng niku lho. Baleni ya. Desa Ngipik Taman Sari. Ya. Sagung warga Pranyata. Menika sing nganggit sinten Mas? Nggih, ingkang minulyeng panjenenganipun Raka Mas Gareng Susu. Weh. Oh alah, sang minulya to. Pepunden. Iya. Leluhur. Iya. Kok malah. Iya, ya. Memetrim mring budayane. Mengke dibablaske aja lamis nggih Mas. Ngaten nggih. Kapur makan buka bonang mangke. Ha iya. Enggak. Guyub rukun ing bebraya. Loh lalu Grek somring sumber toya. Lalu Ringgitan dalang kijalu. terus Ngipik Pranyata Raharja. sepindamane tepuk tangan kagem para warga Ngipik Karanganyar para lenggah. Amin. Jos. Nggih sak saged-sagedipun nderek Nggih. urun-urun ngaten Kanthi menika. pandonga ya Mas. Nggih kanthi pandonga lumantar Asmarandana menika. Ya. Yo dijogeti yo monggo aja lamis Aja kapur lamis. makan saking Bunang monggo. Yo kur monggo. Out.
Wah, jan jos ya, Mas. Nggih. Ah nggih. Nyarengi ngaturaken aja lamis menika ugi nyarengi kanca-kanca Karang Taruna Rangga Warsita ngaturaken pasugatan Wah. dedhaharan. Nggih. Yo sampeyan tak goleki kanca. Nggih, Ayo. prayoginipun mekaten ya Cange. Nggih. Yo, menika nyuwun sewu Mbak Nina yuk jumeneng yuk. Baik, Ayo. monggo monggo. Mbak. Suara suling ngomandang suarane. Hey! Yo, Mas Roman, jumeneng Mas. Ya. Hey! Halo Mbak Nina. Halo, selamat malam. Malam. Halo Mas Romat. Halo, selamat malam. Mbak Ringo. Nggih. Pripun kabare? Pengestunipun sehat. Nggih sehat. Wah, Mas Gareng. Niki penabuh kula niku sakniki duwe pangkat kabeh kok, Mas. Heh? Mie mati. Kok mik piye to, Mbak? Mie iki apa? Mik Lah terusane apa? MIK. Lah iya. Mek ora mik. Lah diwaca apa nek ngono iki? Ya mik MIC sing bener iki mik. Oh, lah lemu MIK ya. Mie ngono ta. Mikmu anu iya. maksudnya Iya. aja mik mik. Iki mancing-mancing pancen hawa adem iki pengine ya mung Apa ya? Iya. Nggih. Menika Mas Romat menika sak menika pangkatipun RW ya, Mas. Weh, menika RW. Weh, menika RW. RW menika napa Mas Romat? Rekoso wae. Oh, ya nek rekoso wae ora apa-apa sementing ora ruwet wae ya, Mas. Iya. Nek gumun kula nek RW niku nek masrahke wedang ngeten niku terus pripun nggih? Coba Mas Romat umpama masalahke menika bapak-bapak nembe dahar ta? Nembe dahar. Harus coba masalahke coba dites. Nah, coba Mas. Nek gen kula sing pasrah ngono senes RW kok. Sinten? RT kok. Wah, Takokin. ayo sampean ki yo ajar. Ayo. RT Pak Kino. Ayo. Nek Pak Kino wis genah nggon basa wis. Ah, Pancen nggih. pripun Pak Kino Ning lebdong cara. ning isih anu Mas, isih apik RT ku. Nggih. Wah, nek masalahke daharan wah jan ketok gagah menika. Ngaten. RT kula Niki enten mboten ngoten. enten. Ah, mbok dibuktek Niku irin. nek masalahke daharan niku nuwun para lenggah sedaya. Nggih. Gandeng menika daharan sampun cumamis monggo sarang-sarang sami kula dahar. Wah. Oh, alah mudaron. Ah, ngujup yo monggo sami kula dahar iki. Ayo kurang sak tembung men sok dadi kleru makna nggih ngoten niku. Kula aturi ndahar. Nah, sing beneri monggo kula aturi dahar sesarengan, ora monggo kula sami dahar. Nggih. Inisiale sapa jenenge? Inisiale niku Boim. Ah iya. Oh inisial kok diceptakke. Inisial iki ngarepe tok B ngono. Inisial kok cetake. Ora apa-apa wong ya ora jelas jane niku. Wah, aku nek umpama inisial saksi lah ya bahaya ngono nek nggon kriminalitas kok iki. Iki ketok WA yo Cange.
Lah nggih Mas Iki, Mas anu, Romat. angsal WA saking panjenenganipun anu Pak Arin. Pak Sing- sinten? Pak Arin. Pak Arif menika? Kapurih niki godhong wedang. Ha? Niki kapurih matur dhateng para tamu sedaya. Nggih pripun? Nyuwun sewu Mas Gareng pun aturaken para tamu anggenipun ngunjuk kapurih sekedhik-sekedhik kemawon. Oh, Lah, lah pripun? sebabe Dalu punika joke dereng umup. ora yo malah. Ayo Boten. Mas Mas Romat monggo. Mboten niku ngapusi wong catetane dandang gula kok. Lho jate jane iki dadang gula. Kok ora jujur-jujur ngono lho, Mas. Tak ringkes lha nek tak nyanyekke yo entek wektune to, Mas. Ayo Mas Romat. Nggih wonten dawuh. Menika sinambi para lenggah dahar. Sampeyan bawa Mas. Mengke dibablaske jenang gula. Nggih, monggo. Aja. Gegarane wong akrami. Aja. Is, Nggih. Pak RW pilek. Nah sakniki ketoke iya. barang tenan menika Pak Deng. Sing pilek sapa? Niki Pak RW. Lah yo keceh wae. Ha iya, jenengan iki nek bengi-bengi klamben yo, Mas. Iya. Nggih, monggo Pak, nggih. Lah harus sama bingung lho. Ayo. Mangga. Inji. Gegarane wong akrami. Nggih. Punika Bapak Babin Kamtibmas tesih kepareng lelenggan. Ngaten, nggih. Nggih. Wonten ugi Pak Dimul. Wah. Nggih. Pepuno pepunden. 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 nggih. Leluhur itu. Sanes. Menika nggih senior kula ingkang RKR nggih asring paling dawuh-dawuh wonten ing jagating kabudayan nek ndagel sing tenanan le. Lek mul Nggih. ta. Nika nggih tasih menjabat RW mboten lek mul. Wis RW. Tak kira didun kelek. Ora enek. Akhirnya dilengserke. Kae wis tau eneng kabar arep didunke. Lah piye? Goro-goro Pak Mudin mriki gek kesah. Lah. Lah ngopeni jenazah wanita. Iya. Iki kok 2 jam ora rampung-rampung. Iya. Aku yo krungu kuwi. Kabare ngono kuwi. Kabare malah Nek Mbah apa lho Mudin ya ki nek aku lho. jenazah wedok ki 10 menit rampung. Iya. Nek kakung ki setengah jam sokan ngono kuwi. Lah Mas Mul ki jenazah wedok kok 2 jam ra rampung. Oh penasaran ya ngono kuwi kok. Ngono to jebule. Iya, Dolanan apa? Monggo Mas Rahmat. Tutu watu tutu kulo. Pak Carik tesih kepareng lelenggan ugi. Wah, Ngaten nggih. nggih, sulung katur. Mereka matur nuwun, bapak-bapak perangkat desa. Nggih. Karanganyar. Nggih. Tutup pondo tutup rupa Jenenge Lah wong napa, ngarep. Mas? Hah? Niki lho kula ajeng anu mesra-mesraan kalih Mas Rohmat. Oh ngoten. Ah. Nggih. Nek udu bondo udu rupa apa dikecengi no Mas tanganku. ngerti ra di streaming Oh, lho. iya. Kowe iki kok ya ora apal. Lali kula nek Mas Romati kelemane iki anggere di streaming wis Nggih. modiar. Oh iya iya. Iki arep Mas. madeg pandito. Ndak bobok di luar. Arep ngetek pandito begawan kilirisi. Mergo sing nang omah ki selalu mantau streaming. Oh alah. Mboten. Hah? Niki ten griya ketingal kuwatane telas kok niku. Oh aman ayo bejengan sik nak lho. Aman. Monggo Mas begawan kilirisi. Nano. Amung ati mawi tane Ora kaya mumbengi. Pripun? Oh dalu pripun? Nyang madu mbengi. Nggih. Kene banyol piye-piye tabraki ya. Kayak umpan kok diculke. Mas Rohmat ki dalu WA le kula lho. Piye? Bintang tamune nyon sewu lak anu to, napa? Banci to, to Baria to dalu to. iya. Lah niku ngirimi tek kirok ken kula ken kirok niku nggih ngelokke Bariane ngeten. Ah iya. Kiroke ngeten iki. Piye? Ayu takira wanita waria. Kuwi apa kuwi? Kirok niku kon ngirokke tak kira
ngelokke nulis catatan dateng kula jare kon nggih ngelokke bajine. Wah ning seneng kok bengi jos. Nggih, saya monggo Mas Rahmat. Bangga. Luput pisan kena pisan. Menika gi matur nuwun kala wingi ngleses ugi wayangan Mas. Ngaten nggih. Sing kepareng ngasta rayi kula Ki Gatot Purwopandaya. Ngaten nggih. Tegese sak omah golek sandang pangan ning Karanganyar. Ngaten nggih. Ah nggih. Jan anggere sedulur mayang iki. Heeh. Tumut ngraoske bingah. Ah nggih. Sampeyan anu tindak kono apa ora? Kula. Dewi iki nderekke Mas Gatot nang leses apa ora? Wah, nggih nyuwun pangapunten mboten nderekke kula. Kok sampeyan ora tindak rono? Lah ora dikon kok. Sing bayar sapa? Ayo ya sesuk matur Bapak panitia. Ayo. Remen niku nggih teng mriki niki Pak Dikino awet sasi Mei niku lho pun. Koe kok Budri lho reng tanggal piro iki aku lali ngantian. Nggih, sedika dawuh. Penting selo mangkat. Nggih lho niku bingahing manah dagelan utaminipun. Menika menawi paling ora ping 3, ping 4, ping 5 tesih dipun percaya nyengkuyung hajatan masyarakat. Wah, Itu satu kebanggaan tersendiri. Nggih. Ngaten. Mangga. Yen gampang luwe gampang Yen punika wonten Pak Sarono to Pak ya. sapa? Pak Sarono. Kok jenengan iki Ijin dalu, kenal Pak sedaya Sarono. to Mas Piyai mriki? Lho, piyai niku lho wonten wingking. Wah. Ijin dalu Bapak. Nggih, sungkem katur. Wah, pancen akeh sing berkahi kok. Ngaten nggih, alhamdulillah nggih. Pan kena Tan kena ti numbas arto nggih matur nuwun. nuwun. Yuk jenang gula, Mbak. Nina. Monggo. Ya. Dong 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 dong. Nandang susah sapa sing Ning saiki bareng kowe koncer malali marang aku Siti Yuk.
jenang gula ugi kula aturaken kalian ibu-ibu bagian konsumsi. Nggih. Ana kanggo jampi sayah. Ngaten, ya taosipun ingkang sampun kula aturaken wau nika Bu Sumar, Bu Sunarni, Bu Siti, Iya. Pak Arin, Pak Ipu lan sedaya kru yang di belakang. Ya, nggih. Mangga. Yuk, bablaske selagenke manis Mas Gareng duet Mbak Nina. Yo jomplangke ya. Shey. Manis spesial untuk teman-teman kita WMC Wayang Mania Community dan juga seluruh pemirsa YouTube Putri Video Shooting PPS Multimedia. Asik. Hey. Manis sedih kowe pancen manis tambah manis janji kowe ora lamis yen mesem manis mungkuli madu kaya bisa ngrotake jantungku. Tapi tegese kembang mati adu gede dironce ronce setengah mati aku naksir kowe iya Dek lah tegese opo Terima kasih matur nuwun Mbak. Nggih, wah jan lagu manis Nggih. wis diaturake. Sampun dipun aturaken. Nggih, Pak. Niku wau manise cengkok apa, Mas? Niku mau. Heeh. Alah ya cengkok modifikasi modernisasi. Walah. Cengkok iki wah jan. Rekake niki kula soroh-sorohke kalih Mas Mul mbok ono matuk cengkoke kula konten niku nek klentu nggih mengke jenengan dukani. Iya. Ngajari riyen nggih Mas Mul kok niku. Oh, anu sang guru to? Maha Guru menika. Maha Guru. Grandmaster ngoten lho. Iya. Yo nanjake anu ndak selang ngantuk. Nggih. Dik Krisna. Krisna. Ya, monggo Mas Krisna. Menika wonten lelagon katresnan sejati Kusuma Wijaya Segara Madu napa Dik Krisna badhe ngaturke napa monggo. Mardika Dik Krisna mangke badhe ngaturaken napa?
Bareng jumeneng yuk disepoti dulu biar semangat bersama teman-teman musisinya. Ngesti laras. Sore-sore padang bulan. Ya kanca pada dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame dadak gojegan. Kae-kae rambutane. Dadi sawah kok awe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Betul. Asale saka kelon, Potong ngantuk. utambane apa? Ala getut. Asale saka kelon, Yen tak betul. atine rada gelem. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku bakal kelon. Halo, selamat malam Dik Krisna. Nggih, halo selamat malam. Nggih. Dereng ngantuk ta? Dereng. Wow, niatipun cita-citanya jadi dalang niku pun awet alit ngeten iki wis ora bakal kenal wektu, betah iya. melek. Nggih. Nggih. Dik Krisna sekarang kelas pinten, Dik? Kelas setunggal SMP. SMP. Saat iki ya kelas 7 ngeten nggih. Nggih. Ah niki wis hafal kok, mergo yen aku kelas 7, aku sing bingung. Ah ini bodone kelas tunggal. Jos. Kowe nek 7 ngono iki jek gampang le nyerna. Iki wis Iya. muni 11. Kelas 11 iki kelas piro dadak ngitung. Iya. Nggih. Mriki kalian sinten, Dik? Kalih Bapak. Bapak Pak sapa? Pak Belas ngono. Karo bapake asmane sapa? Ingkang minulya. Yo nganggo ngono karo pakne dimulyake. Ingkang minulya. Nenggih panjenenganipun Nenggih panjenenganipun Bapak Bapak Mulyana Mulyono Mendo Asmara. Indo Asmara. Weh, ditiroke kowe iki ya. Loh, Mendo Asmara, Mendo ngerti artine apa? Ngertos. Apa? Jenengan. Weh, podiar ora. Wis disepel pakne kok omah mesti. Krisna. Krisna, salaman sik. Ya. Pinter. Pakmu senenge iku ora wedhus sing gring-gring ngene iki. Senenge sing lemu-lemu ngono kae lho. Iya. Lho, Mendo Asmara ki cinta kambing menawa bapak ki sok duwe cita-cita ternak kambing utawa Wes, elek-elek. ora pokoknya gareng. Ngono ora apa-apa. Iya. Iya. Ah, anu nyanyi apa, Dik? Duet kalih Mbak Winanti nggih. Weh, duet. Oh, duet kali Bude. Nggih. Anu selerane pakmu sing ngene iki to, Le. Iya. Oh, karo Mbak Win. Mbak Winarni. Iya. Monggo Mbak Winarni bareng. Ah iya, kuwi nek karo anu Mbak Win nek karo Mbak Nina Bude kok saya. Manggilnya apa? Bude. Nggih. Heeh. Oh, ora Bude. Iya. Iyang. Lagune apa, Dik? Asmara Nalori. Oh. Asmara Nala. Asmarandono meleh nggih. Asmara Nala. Oh, iki lakone ora Asmarandono to, Mas? Duh. Mau kak wis Mas Asmarandono iki menawa ya Asmarana. Lagi mbok menawa ngeten iki satu keajaiban Betul. bahwasanya nanti Ngipik itu menjadi desa yang penuh cinta kasih sehingga tercipta kedamaian dan ketentraman. Iya. Sekarang itu timbul generasi-generasi penerus. Nggih. Kaya generasi penyanyi cilik, seniman cilik, Leres. luwih bintang tamu, kaya wau dalu kita. Nggih. Generasi-generasi ini Mbak Apri Mimin sekarang muncul Ada lagi. muncul lagi. Ah, Nggih. nggih. Bat mura saniki nek ra akeh botekan. Wah. Tinggalan sepur Wah, ya, Mas. saestu menika nggih. Ah, nggih. Luwih-luwih ngenani bab lagu. Wah, jan. Saiki lagi tangi turuhe lagu anyar. Sing lawas durung ngapal wis gedudul sing anyar metu. Iya. Yo monggo Mbak Win lagunya Asmara Nala. Ya. Bersama yo. Bersama Putri Video Shooting DMS. Nah, iya. Ah, di desa nusul. Lek dato. Nunggoni anake iki rewel ora. Ayo. Monggo yuk Asmara Nala. Oke, yuk monggo.
ati amung sira juwita kang tak tresnani Sinurung ing pamuji ubayane datan balenjani labot tresno sakehing rupeta panyuwunku kukuhing prasetya senadyan nyabrang samudrani satyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pecengatku tresnaku ora bakal sirna sakeh rupeta kang tumeka sirna awet gadene rasa tresna sinawung kita ngesmarana setya tumeka oncating nyawa Puspita Laras Indonesia. Asik. Super by DMS Professional Audio Sound System. Asik. Oh yeah. Nimas wong ayu jejimating tilam sari ya mung sira mongko mustikaning nala nadyan sewu widodari tumurune ngarca padha setyaku ora bakal kanggo ing prasapa nyuwuna tumurune lintang lan mudune rembulan yakti bakal tak wujudi awet demi tresnaku marang sira yayi sakeh rupeta kang tumeka sirna awet gadene rasa tresna sinawung kita ngesmarana setya tumeka oncating nyawa senadyan nyabrang samudrani satyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pecengatku tresnaku ora bakal sirna sakeh rupeta kang tumeka sirna awet gadene rasa tresna sinawung kita ngesmarana setya tumeka oncating nyawa setya tumeka oncating nyawa Hospital tepuk tangan Tepuk kanggo tangan Kris. kasih Krisna luar biasa. Lho niki ibu-ibu enten lembatin lho. Tenan iki sarane ndek anak kaya ngono kuwi. Mang damel kalih Mas Mul. Piye? Maksudnya damel putrane dididik ngoten lho. Dididik piye carane. Nggih. Wong Iya. niku pun mboten pati iso gawe pun ana. Ha iya, anu lenggah sik, Dik. Mas Dina, lenggah dene, nggih. Aku nek pisan kok urung marem. Nggih. Ha iya. Lenggarian nggih mangke malih. Nah, ya yo ki. Ki ana sing ngersake katresnan sejati Kusuma Wijaya Segara Madu. Nah, Iya. Yuk sobat Mbak Nina. Yuk, monggo. Yo.
Halo Bu Nina. Halo, aku pun halo. Mereka ada permintaan katresnan sejati Kusuma Wijaya Segara Madu, Mbak. Kusuma Wijaya mawon. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Sing bener iki Kusuma Wijaya apa? Kusuma Wijaya. Nek tulisane Kusuma Wijaya, nek Jawa nggih tetep Kusuma Wijaya. Oh. Iya. Menika lagu sing lagi anu ya. Tapi ra. Lagi ngehit. Lah nek tulisane Tresna Wijaya niku macane Tresna Wijaya. Oh, Jawa ya. Nggih, Jawa. Iya. Nek sampeyan iki jenenge sapa ta asline? Kula Widada. Oh, kok Widada? Macane Widodo. Iya. Kok jenenge sampeyan iki asline Widada ta? Nggih niku asma pinaringan saking Bapak biyung kula niku Widodo. Wah, iya. Nggih nek gareng niku kula ya mengarami tahap-tahap riyen awal kula nika gareng Boyolali. Heeh. Saiki? Sakniki gareng Susukan. Oh, kok pindah? Omahe digusur karo pemerintah. Kok digusur sebabnya apa? Kagem dalan tul. Apa? Tul. Tol. Tulisane ki TOL. Lah iya. Lah kok diwaca tol ngerti sebabnya ora? Lah apa? Lah niku saking ayat gen Alah alpatekan hayat niku. meneh, dawa meneh iki. Lho ora apa-apa sithik wae. Sirotol lho, artinya jalan yang lurus tanpa hambatan. Mas Dodo. Nggih, dalan. Mas Dodo. Sek kaya anu to iki, wedon arep nyerop nyawaku. Nggih matur nuwun Mas Dodo. Enak tenuan. Bengi iki nek jan alus. Nggih matur nuwun Mas Dodo. Matur. Matur. Lah puntir sithik. Tambah kae ora apik kok matur nuwun ki apa. Nggih. Iki duet apa dhewe? Piyambak napa? Oh, Mbak. Wijaya Kusuma. Duet lagune piyambak kok. Oh, lagune dhewe. Wis kendel tadi iki. Napa ajeng duet kali tukang son? Sapa? Walu ya. Oh, Waloyo iki nek Nek ora kok. Sintia kok ora gelem. Apa kowe lemu dedeke golek sing gur setugel ngono ta? Iya. Mbak Nina barang wis ra ngefek kok asmane Waloyo. Kurang apa? Waloyo. Kegeden. Yo Kusuma Wijaya. Oke, Mas Ferdi yuk. Pakai musik. Kusuma Wijaya spesial untuk yang minta request lo pemirsa PVS Multimedia dimanapun anda berada, teman-teman WMC, teman-teman CFC semuanya. Monggo teruntuk para kadang-kadang Rangga Warsita.
Kusuma Wijaya wis diaturake. Nggih, Kusuma Wijaya. Lah, jan enak tenan. Iya. Nggih. Selerane piyayi mriki ngersake lagu ya sing berbau Jawa tetep. Lah, gitu. Piyayi mriki iki piyayi seniman kabeh. Nggih, saestu. Nggih ya sing sepuh, sing estri, para kadang-kadang muda-mudi. Nggih. Regenerasi pecinta budaya teng mriki nggih berhasil. Nah, Kasunyatan Karang Taruna nggenipun lumadi menika nggih tasih semangat-semangat sedaya. iya. Alhamdulillah. Menika nggih matur nuwun Mas Gareng Nggih. kalian Bapak Jumono dalemipun mingkangka transit para kadang kala. Nggih, nggih transit wau wah jan nggih ruang sing kangge klolan panjenengan panganane tumpuk-tumpuk. Wah. Nggih diaturi. Nggih, kula pun survei tenggen pawon niku nggih stok gula teh nggih tumpuk-tumpuk. Gene Pak Jumono niku. Nggih, lah kula teng kamar mandi ngarep kamar mandi kumbane. Piye? Resik. Oh. Tumpuk-tumpuk Bu iki. Ah iya, ya saking Nggih, nggih. Kajan alhamdulillah. yo anu azam enek. Enten Nah, disisake. Ya Nggih. ora apa-apa ngajar. Diajam anu arep nyanyi apa? mriki nggih kersane jumeneng riyen. Nah, mriki. Mergo anu bar tetek to. Nggih niki nembe transisi suara mbok menawi Ah, nadane iya. perlu ada penyesuaian. Nggih. Anu nyun sewu Mas Azam tak kritik sithik. Nah, Nek sowan ning daleme piyayi mulak ning gone Pak Jumono mulak langsung bledeng aja ngono kuwi. Kudune nganggo kula nuwun ngono. heeh, lha piye? Lho langsung bledeng nyalami jenengan mulak ora kula nuwun berjajal sik dipraktekke. Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula sinten iki jenengmu sapa ngono ora kok kula nuwun terus ya mulek ora rampung-rampung. Jer kula nuwun ae. Sithik-sithik diajari ndagel. Nggih, diajam. Nggih. Kelas pinten, Dik? 1 Kelas 7. kelas 7. Gen kelas bingung, 7. kula Oh, gen dadi bingung. anu. Kelas 1. Nek karo Pak D itu kelas 1 saja. Jangan kelas 7, kelas 8. Gen mikir. Nanti saya bingung. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Anu Mas Azam badhe ngaturke lagu napa nika? Lagu napa? Dewe monggo, Ayang-ayang. Sewu Ayang-ayang. Kuto monggo, Oh ajeng ayang-ayang duet. ayang-ayang duet. Ngersake Bu Mur apa? Oh sing iki. Ngerti men selerane Pakmu ya padha Pak Demel. Iya. Anu kok pancen bengi iki Mbak Winanti iki dadi anu guru kanak-kanak. Iya. Nggih. Lagu ayang-ayang. Iya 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 iya. Iki pancen nggih asline ya guru TK kok. Heeh. Kulino ulangi lagi anak-anak. Tapi Ah, Mbak iya. Nina nika janipun sedasa-sedasa malah bidan menika. Oh, bidan. Bidan iki ning mboten tukang sontek, Lah terus tukang ngubah hari-hari ya Mbak Nina. Pak dukun. Ngubah hari-hari. malah. Ayang-ayang nadane apa tuh Mas Azam biasanya itu? Nadane manut. Manut. Oh ya, manut. nggih. Slendro pelok. Dangdut, dangdut. Oh dangdut. Dangdut. Nadane dangdut. Tak kira langgam. Yuk ayang-ayang, monggo. Yuk. Mas Perdi. Datang rasane ati kananda sengiting lian hanyawan aku kowe lapo
sak Indonesia. Asik cuy. Azan. Kang mas kowe sing tak sayang dalilo aku butuh kelangan. Mas Musti aning ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lampun tresno datang gendak saking Joko Arewangi rapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen doaku Siramu isi nyawiti. dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lampun tresno datang gendak saking Joko Arewangi rapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen doaku siramu isih nyawiti. Terima kasih. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wah, dan alhamdulillah. Nyadi ajam iki nggo jajan sesuk. Alah, mboten sah repot ngoten niku to, Mas. Kayak piro kowe lho. Ora sah mlayu. Ya wis ning kono. Kowe jare ajar ngetipung. Sama. Azam niku to. Coba. Boleh. Pareng nggih Mas Jalu nggih. Ketipung. Nah, nggih ngetipung. Iya. Jajal sik. Wah. Waduh, lho. Kok terus dadus-dadus. Nah, iso le. Jajal sik. Lah gandeng sing ketipung ajam sing Nggih. nyanyi di Krishna Mas lagune Krisna. apa? Nah, sini Mas Krisna. Ayo. Nah, dicoba sik goleki. Iya, wes. Kapunten ya Mas, dirusak ya Mas. Ya pinter meni anake sapa to iki? Alah, duku anake tangga-tangga ya. Pak Sakti, Mas. Hop. Oh, hop dulu. Lagunya apa Mas Krisna? Lagune apa Dek Krishna? Lagu yang kedua dari Mas Krisna. Iya. Sinarengan. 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 Bisa Mas Azam? Oh, nggih. Nah, Dewe ta? Dewe napa kancane? Sendiri. Sendiri saja. Oke. Oke. Ajar kendel. Niki sing badhe ngaromaken asma wonten ing Taman Sari nggih. Mas Krisna menika wonten ing Loh, Jakarta Budaya. ngeten iki karo anu Mas Nun Sewu, betul Nggih. pripun iki karo tes mental. Nggih. Tegese generasi-generasi iki piye, Nggih. mentale piye. Wah, nek wong loro iki jos. Jas. Krishna Ajam. Padha-padha lirung diwedi kok nika. Nggih. Yo monggo sinarengan. Oke, monggo. Yo. Yo. Jaden tenan duwe sing rawarisi. Kepak katresnan, kepak kasih lan sayang. Ngobrol ra ono entek eneng tengah wengi tetes
tresno. Biasa. Ayahnya Dek Krisna, Dek jajannya. Matur suwun. Jajan nggih. Aja dikeki pake nggih. Nggih. Dek Nina, Dek Nina. Oh, Mbak Winanti kersa. Iya, Dek. Dek Nina kersa. Enggak niki kaki 3 kok. Oh iya. Nggih, mrica iya. kecut sak uni-uni nggih, Mas. Tenang Danu, iso nggih. anu ibu-ibu tak tambahi tenang. Nggih, ngaten. Alhamdulillah. Ya. Ya, Wis nggih. tua-tua itu pengen. Ya. Katresnan sejati. Nggih, menika Dek Krisna Dereng, ngaturaken nggih. Ya. Ngaturaken lagu. Yuk, Bu Nina yuk sempat Bu Nina. katresnan Katresnan sejati. sejati. Monggo Mas Ferdi yuk. Hey! Yuk. Nggih. Menika para kadang-kadang Kaneman Rangga Warsita ngersakaken Nggih. katresnan sejati. Oke, niki duet. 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 Nggih. Mas Gareng nggih. Iya iki lagune iki. Nek mboten Dek Krisna. Krisna bisa? Oh, nggih ratakan to. Iya. Mboten nggih, piyambak nggih mboten napa-napa. Nggih, oke yuk. Oke. Tak Ah dueti. iya wong Mas Gareng iki serba bisa kok. Napa Dek Untung? Bisa, saya itu bisa ngawur. Sapa untung? Untung. Oh Mas Untung, lha iki Mas Untung kok. Kok Mas Untung? Untung iki sementara iki lagi dipingit. Dipingit. Justru jane lagu niki niku lagu katresnane Mas Untung. Ah iya. Zaman karo Mbak Ratih ya niku. Yayi ora Ratih janji tresno disekseni. Yuk katresnan sejati. Oke, yuk monggo, yuk. Monggo turun untuk para panjenengan live streaming Putri Video Shooting. Ya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing bayawangi ing
Nah, mengki rak ngantos gara-gara napa? Iya. Iya. Oke bakanipun lumadi rumiyin. Ayo sampeyan iki aku gumun kok. Pripun? Ampun lenggase. Nggih. Ora entuk lingguh kok. Ayo Mbak Win yo, nika sisake lagu Segara Madu. Segara Madu. Oh nggih nggih. Nggih, niki ngesake ngaplaki maksude. Wah, pengendangnya tua niku. Oh nyepelekke. Wong sing ngendang isih 17 tahun. Tahun pinten niku? Tahun pira? Ayo. Ayo, sesuk ki mbok yo diusulke seragame ganti. Sing urgent ki lho. Lah nggih. Kowe iki lho, anu Ian usul karo adimu ki lho. Ayo. Ayo, nek ra kira anu ki ngomong roboim. Alah, kaya pahit. Awang yo disoting kok pendak nggon syutingan gur ireng. Wah, iya. Sesuk nganggo kuning. Ayo. Oke. Ayo, seneng aja. Nggih, nggih monggo niki lagu ingkang pungkasan wonten ing sesi Segara Madu Mas. Segara Madu sadereng pun aturaken menika parikan sekedhik wulu kelek rupane ireng. Apa kuwi Mas? Sing betah melek muga bebrayanipun anteng-anteng. Amin. Wulu kelek aja dicukur. Apa kuwi? Sing betah melek muga-muga panjang umur. Amin. Wulu kelek aja dibubuti. Apa ning? Loro. Sing do betah melek muga-muga kathah rejeki. Amin. Oh, ampun. Amin. Monggo segara Segara Madu yuk, monggo tunduk para kadang Karang Taruna Rangga Warsita. Yuk. Oke. Lagune apa, Mas? Alah takon-takon bae lho. Kok ya iso melu meneh iki lho. Demi te wedok mbok digantung ngono. Niku jek tom-tomen adangi ya. ditoke. Ayo kuwi tom-tomen adangi ya bengi kuwi. Adangi ya. Iya, ya, enggak. Oke. Wengi